Hei Mina, ketemu mana karo aku Mas Ganteng sih bakal kayak awakmu bahasan apik tentang anime nang channel Kere Otaku. Nang video kali iki aku kabeh nge-review anime sing baru-baru minggu iki tak delok dan menurutku sebuah salah satu karya sing epic gaweane Studio Bones kolaborasi Kinema Citrus. Padahal anime iki tergolong angel nek digawe dua dimensi. Anime sing tak omongno iki yaiku Tokyo Magnitude 8,0. Yo, iki kudu 8.0 yo. Iki 8,0 soal ancen dasare teko gempa, teko skala Richter. Dan sing paling sangar tentang anime iki yaiku anime iki sebenarnya ancen diangkat teko teori para ilmuwan tentang gempa 7,0 skala Richter sing kape melanda Jepang dalam 30 tahun kemudian. Tapi malah kejadian temen setelah 2 tahun pembuatan anime iki. Anime iki digawe tahun 2009, berarti gempa tahun 2011. Dan malah gempa iki 8,0 skala Richter. Ya dahsyat tak muni ku. Oke, langsung aja direview, monggo. Oh iya, aku ngomong sepuro soal nang kene rada rame. Mergane nang kene soal udan Tapi iki kudu update ben dina Jumat ya. Nah, iki. Sing pertama tak review yaiku story. Cara lebih kompleks iki tak deskripsino sinopsise. Mirai karo Yuki, yaiku mbak lan adik pas tokoh utama nang anime iki menjalani awal libur musim panas nang Odaiba gawe ndelok pameran robot. Tapi ada moro-moro ana gempa sing guncang daerah Tokyo. Kabeh bangunan jembatan, panggon pijet melok roboh. Tahan-tahan ya melok rusak gara-gara abdi kos. Gempa. Diwangi karo mamak gaul jenenge Mari sing ditemoni nang Odaiba. Mereka pun akhirnya mulai perjalanan balik nang Sategaya bagian barat Tokyo. Menurutku story anime iki begitu menarik. Soalnya tema yang dipilih tergolong anti mainstream. Sifat masing-masing karakter sing macem-macem ya iso dipadu dengan apik. Sifat Mirai sing gak seneng dipandang arek cilik dan selalu pengen bersifat dewasa. Yuki sing ceria dan periang. Plus Mari ya iku wong sing memegang tanggung jawab. Kehadiran sosok Yuki dan Mari soal kei pendalaman cerita sing lebih real. Aku sih paling seneng nek ndelok Mari. Akhirnya viewer anime sing ngomong nang anime iki mesti sedih. I hate this. Hanya bener anime iki memang suasana sedih, tapi itu cuma relatif kok, scan tertentu kok. Ya. Sebenarnya sutradara Tokyo Magnitude lebih ngarano penonton cek merasakan atmosfer gempa. Sing sebenarnya dan memahami pesan-pesan moral sing ono nang anime iki. Mulai tanggung jawab Mari, rasa sayang kakek nang cucu dan menghargai plus menyayangi sepenuhnya saat keluarga ya dhewe si alhamdulillah komplit. Dan anime iki adakno gak disangkano kayak plot twist nang rong episode akhir cerita. Tapi ancen sebelum iku dhewe diarahkan cek mikir nang kono, tapi dibantah keras pas Yuki selamat. Dan ancen aku mulai curiga. Nang jero atiku mesti ngene. Episode kurang loro tapi endingnya mosok ngene. Ih gak kecepetan nah. Adakno jangan-jangan dan jerat bener cariku twist plot. Tapi aku gak bahas iku dene spoiler. Walaupun iki spoiler titik sih. Aku suwen mana langsung lanjut art and graphics. Sesuai sing tak jelasin nang intro, sebenarnya tema dalam anime iki yaiku gempa. Aslinya cukup angel nek direalisasi nang 2 dimensi. Gelem gak gelem mesti akan ngarah nang 3 dimensi. Dan dugaanku bener. Tapi nang kene lah dibuktikan kehebatannya sutradara dan studio dalam meracik grafis cek madu karo story. Coba delok entah rek pas skin iki. Walaupun pas bangunan runtuh, iku masih 3 dimensi, tapi studio berhasil mengkamuflase hal iku cek lebih realistis. Anime iki anjir ate gawe arti ngalus, dadi hal iki ngarakno anime iki lebih kroso real. Anjir jam studio iki karo Mas sutradara. Oke lah, tadi menurutku anime iki cocok banget gawe didelok sapa wae. Mulai arek cilik sampe mbah-mbah, sing penting awakmu ojo pikiran aneh-aneh ae nek ndelok Mari. Kairane anime iki oleh rating 8,2 nang mal dan bagi gue dhewe tak kei biji 8,4.
Wes ngono ae video dina iki, aja lali like karo subscribe gawe dukung aku berkarya dan gawe video-video anyar gawe awakmu kabeh. Dan ono video-video anyarku ben dina Jumat utawa Sabtu. Yuk, monggo.